lagi garimis guys. Hai hai hai, assalamualaikum guys. Guys, iki isu-isu ning nggonku wis udan. Cuaca adem-adem ngene iki enake guys sing anget-anget. Sat, aku langsung menggodok airnya. Nah, ini tak siapkan dulu morong dan cangkirnya. Ini dia, aku mau bikin wedang jeruk. Ini aku pakai jeruk nipis, tapi embuh jenisnya opo, soalnya lebih cilik-cilik. Tapi baunya ya harum banget. Ki aku meres ya wis nggawe tenaga dalam, tapi aire sing metu ya sithik kayak kemeng tanganku rasai. Nah kan gak mari-mari sing aku meres. Mari juga tiba ya wis langsung tak kasih gula plang-plung ning jero moronge. Nah iki banyune ya wis momo pembel godhog, dadi langsung tak cemplungke ning jero morong pisan. Aja lali diaduk pisan ya guys. Tik diutik-utik sampai gulanya larut. Maksudnya diaduk-aduk ya guys. Nah ngono tok ae mari wis guys. Monggo diunjuk guys sandingane dang goreng.